bismillahirrahmanirrahim rahim kalal mu rahim Allah nafaan nabi fi ilumi fi amin ya al alamin Bismillahirrahmanirrahim mudi pak faslon faslon fil uh, al ahadisu sokikah niku <tuh> <tuh> faslon yang nafasol jadi al, al ahadisu tapi perah perah hadis al ahadisu tapi kini orang ngake hadis hadis asokikah tukang sohai. al alwaridah tukang tumeko fi fadu ilikir ati surat ikhlas Eng dalam biro pura utama nih mau surat ikhlas wa bayani ada dia lah nerangake hitungan nih eh, surat ikhlas bisa nadi kelawan sanat an mutasi kang tumoko moko ilah bidar dak maring abidar radiallahu anhu an rasulillah saw salam anau saat menurut rasulullah saw salam kalau aku dah sabar rasul saw salam ayu jiu onoto apes ahad hukum sabo salah hijirokabe apakah diantara karyan apes apes itu tidak mampu ayat Quran itu moco sobu ahad moco moco filai ing dalam sobangi tulus al Quran ing seperti gak Quran hei sahabat apakah anda tidak mampu semalam membaca seperti gak quran kalau sobat. sahabat kai fahaleh kepriye dah kata yang mengkono mengkono a -a -a, ayat Quran filai latin tulus al Qur a -a, Ya Rasulullah dukanjing Rasulullah, kulo yurakoh berturu, Oh, jam 10 nembi istirahat. Lung. Kok kon maca sepertelon kur alias 10 ad. Ora oh, kok ngono sahabat. Kala dosa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqra ummu ta sira kabeh kul wallahu ahad. Eh maca kul wallahu a ah, sepa, sekali saja. Tak dilu bandingi. Di mau tak dilu mongko bandingi kono apa? E, ha iqra kul wallahu ahad sulusal Quran yang sepertiga Quran. Wabisana dilan kelawan sanat al mutasili kangtumoko Ila anas radiallahu anhu kola sopo anas Kola sopo rasuluni rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ini saat temen ingsun, oke buku seneng ingsun Hati surat yang ingin surat Jadi orang-orang yang matur kanjing rasul sallallahu alaihi wasallam Kuloto seneng surat kuluhunikiyo Kul wallahu a Kola dausopo kanjing nabi sallallahu alaihi wasallam Hub utawi cinta iroh kue cinta iya ing yo surat al apa mau jenane uh, surat aku loloh ahat ahad a -a, di mau uh, di mau iya hange iya ing yo surat hadi surat ku ah cintamu kepada surat loloh ahat ahad ada iku bakal ngelebu ake apa hubu kak iya ha ngelebu sir al janata ing suar go karena Anda suka kepada surat ini maka kecintaanmu pada eh, surat al-baqarah apa qul ahad akan masukkan dalam sur cara ni hadis bukhari niku ana wong sangger ngimami mesti maca qul nanti to Pak Ahmad Ngatur matur kados niku sanggeranu kok mesti kulhu eh, Bar ah terus surat sing pany mulo dengan itu cara mazhab Hanafi atau Abu Imam Hanafi aa uh, uh, luih apik sing awal panjang meskipun boten tertip cara madhab Syafi'iyah apike meskipun sing awal luih pen sing nomor loro luih pang ha uh, so anggur maca salat ki mesti kulhu oh ngoten nggih terus nembe maca surat lah terus sahabat matur dilaporno kanjeng nabi niki lho nang imam kok maca kulhu diundang dipanggil bener kowe kuwi sangger salat maca kulhu terus nggih lho kuwi iso ngono piye kula seneng kalian kulhu mergo kulhu niku nerangake sifatnya Gusti terus Gusti Allah paring wahyu karo nabi Rasul sallallahu alaihi wasalam Muhammad e yaqra u karbuka ngono ha e ukhibu ha e ukhiba yudkhilul janna jan, wong kuwi oleh maca kulhu mergo cinta surah kul Maka hanya cintanya saja akan memasukkan dalam sur, okay. paham okay. g? Oh sampai sosabati mau ya jaluk dibat, cari semua orang okay. imami lah daripada Rubes Orang ngundangin ini paling ngalim ngalimi di lingkungan kita. akhirnya tetap orang situ dipet dipecat Lo ngono, saya okay. bungti okay. mana okay. okay. misalnya okay. menjelang sholat nunggu imam masolawat apa kunggu. Oh, mano. Apik kabeh. Paham nggih? Ning ana hadisene niku setelah adzan dan sebelum adzan, itu boleh dianjurkan membaca shola, sholawat. Anjurane membaca sholawat. Mulane cara ulama mbiyen kon puji pu, pujian. Lha sing beda meneh. kan pujian bukan sholawat, ya ora apa-apa to dul, dudu <laughs> Wah, wow, kok seneng aneh ngel ngel wong. <laughs> Bayar dong, bu. Lama, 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 lama. Nge, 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 Mulane surau usah. kan nabi kan tidak tahu anu, ano. Pujian ora ono, wong pujian iki jowo. Paham nge? Pujian iki jowo, jowo. Tapi kan nabi ya sakit bahasa jowo, jowo loh ono. ah e, nge, nge, nge. Mulane sebab ono sejarah cerita nge, mau bahas asad Eh, putus karo. Nah, nopo eko jenane santrine untuk suwaning goni kancing nabi s.a.w. setelah waf hasil eh, bahsul masail nahdotul ulam diaturke ke meriko oh, ngono diatur ke nih wali ngomong gitu, wali nyuruh santrine, santrine ngomong podo ya wali wali, akan, niki kancing rasul hasil muktamar nahdotul ulam adus, yus ngono api-api, kancing nabi coba-coba jauh Haji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bisa bahasa terus wangsul Mulanya kalau kamu kepengin ngerti as'at Kamu harus mulai dari sini, baca surat quran iki ayatnya Jika kamu ingin mengerti as'at, ora kena baca, itu adalah hal yang harus kamu lakukan Jika kamu tidak mengerti, kamu harus menangis, itu adalah hal yang langsung menguangkan sampai satu jam, tidak ada yang menguangkan tidak ada yang menguangkan itu adalah hal yang berbeda dengan nabi kalau saya bercerita seperti itu, orang-orang tidak aliran sesat ini aliran sesat ya Allah, nah itu nabi s.a.w. itu setan, orang-orang ini tidak mau sallallahu alaihi Loh ngono, ngeten geh, Bismillahirrahmanirrahim, Surah Popoh, Dibetahbitanah, Surah Popoh. Bon, ngono mawon. Bismillahirrahmanirrahim, Paham geh? Eh, ngono, Wes, kueh rasa masa 10 jus, Cukup, Bengi, Macokul, Loh sepis, Sokur, Sampen, kalih Loh macane Nih menjelang tit, Sudah berbaring, Nih kok, Mon diamalkin diring, Eh, ngono, Loh nak sampen menjelang tit, Anunggu imam anjurani berdoa yuk ada ma adzan azani antara doa yang mustajab adalah antara adzan dan kom nah paham gak? Eh, ngono dini kok ono yang merasa terganggu dengan pujian sing merasa terganggu mergora cocok puji nah, paham gak? Oh, ngono wong kolombian Ngajine semampel yang ngono kuwi kok. terusnya menjerun neraka kok gampang temen neraka toyu ngono, Kok okay. gampang temen manjurun neraka. Sampeyan niku merasa terganggu karena anda itu bukan sak level. Anda bukan sak jalur, maka ono wong pujian anda sedang salat, atimu gedrumel. kurang ngajar ganggu wong salat. Wah ya salat kok pujian. Salae ana wong pujian rika salat. Bang ya, ngono. Karena mereka dia itu bukan orang N, padahal saya wong pujian mayoritas saya wong N. Nah, itu jadi bukan karena masalah apa-apanya, karena iri dan drengkinya orang cocok karo puji. <laughs> karena pujian itu ide, apa identitasnya orang N. Nah, ngono aja ngerti, nggih. Mulai kula sampean wis ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Eh mau kola kola sobor Rasulullah SAW alaihi Ini so sak temen ingsun. Eh iku ibuku seneng ingsun dadi surah ing surat Qul huwallahu ahad rupane Qul huwallahu eh di mau. Mbon nggih. Wan Ubayy bin Ka'ab sange Ubayy bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Eh ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kola dosa kanjeng sallallahu alaihi wasallam. Mantes sange karo iku maca sawang Qul Marotan wahidatan kelawan saambalan Sepisan woy Akta mongkoparing Hu ingman Allah ta'ala soba Allah Minal ajri sangi ganjaran Kaman kaya dini wong kang iman soba wong Bilahi kelan Allah Wa malekati lan malekati Allah Wakutubi lakutubi al Allah Warusulihilan Bira-bira utusani Al Wa akta awes soba Allah Minal ajri sangi ganjaran Kami seli ajri sawabi ati syaidin Kaya ganjarane wong mati syahid Saat atus kada fi tafsir kabir lho ngono hadisi sokeh buatan ya es pokoknya dilakoni ini rasa ribet es yes, paham lho ngono mahawan wa an ibni eh, wa an syihab azuri lansang imam ibnu syihab azhuri Ola sawa ibnu syihab azhuri bala gua tu mau kena kita apa anak rasulullah saw kalau iku dahus apa rasul saw salam mantai soalnya Ora ayu maca sapa wong kulhu Allahu Ahad engko Allahu aq fa ka ana maqra mangko kaya-kaya sak temene maca sapa wong sulus alqurane ing sepertiga qur kada fi abilais la khraja muslim banggo ruhi fi hadisi abirah radhiyallahu an an nabi sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi ahad utai kulhu ahad tak dilu ku banding apa kulahad tulus alquran ing sepertiga qur wa fil bab saka Quran. Wing telu padha kaya Quran khatam sebis. Nah ngono wae, rasake akeh, penak to Ngono. Padha sampeyan sampean bar salat subuh jamaah, zikir wiridan jam 6 sekarang toyo punjul sidik Isra aku ganjarane haji um. Wis sing gratis ora usah bayar. Bayar ngono. La opo ngoyong-ngoyong saiki haji umrah yo angel na ari bet bayarane lar nunggune su suwis ngono wae ora sayang-sayang wong urip wis gitu. Yes. Sanajan tau ka tim bisa oleh ganjaryane hajj. Ngono ya, Mbah. Mantesa wonge korak iku maca song surah takhlas nggih niku leres nggih. bi ikhlasin. kelawan ikhlas ke. jasadu jasadu haram monggo ngarom nggih Allah Subhanahu wa Allah jasad ing jasad wong alan nare ngatasin neraka wis jelas maca haram jasate masuk neraka Lu ngono tahlilan maca kok ya diarani kafir lho iki piye diarani bid diarani mus malah luwe gedhe dosone daripada zina karo biung lho dalil sangkan ndi ngono kuwi aku dalil sangkan Ora ana dalil koyo dalil-dalil karewe dewi aku jan gumun temen niku menungso, nggih. Ora ana dalile maca Yasinan kaya ngono gue mau. Dalili, jegurake ning luwe apik zina karo bijunge daripada maca Yasin. Ya Allah. Ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Karena jarene nganggo budayane Hindu Buddha, hidup Buddha ora kenal Yasin dul, ora kenal. Sing ngerti Yasin ki wong is. Oh, ngono, wang Hindu-Buddha kin telong dino patang puluh dan lain sebagainya, itu tidak ada bacaan yasin, bacaane hong milahik sekar bawono lang <tuh>. lu ngono, naare ngerti korak paham-paham to yu, yu lah, ya Allah, ya Allah masa Allah masa <tuh>. lu Quran yasin jelas kok haram jasati melebun bro bon, ngono, waewa akrojasawah Ahmad Abu Dawud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi ya, ngono kok ya ya Allah ya Allah ngono nggih diarani bid'ah yo memang bid'ah bid'ah hasan nah, lho kanjeng Nabi kok ora tahlilan yo ya, urung wong sing gawe tahlilan durung lah nah, ya. urung lahir kok goblok temen goblok ya goblok nek aja nemen <tuh> Kui wong Hindu Buddha ora, tidak ada aliran Hindu Buddha. Hindu Buddha itu tidak pernah membaca la ilaha bar mendem malah he he oh. terus wong eno gawe he <Lain> daripada ha daripada ngombe to toak ngombe toak daripada diganti gitu Bon ono ono sing tambahi Muhammadur Rasulullah. Wis rapopo, aja cilikno wong dzikir mbok kualat. Manes wonge kora iku maca sapa? Wong kulhu lahu ahad fa kana ma mongko kaya-kaya maca sapa wong? Heeh, sulus alkur. Wis eh, jelas niki kok. Maca kuluping telu wis eh, khatam Quran ngono wae. Wahraja salam manes wonge iku maca salah sama rotin kelawan ping telu faka nama Quran monggo koyok koyok mau coba bohong e -e, di mau Al qurana ing Quran ajma'a ayo sekabian nih dong ngono lagi gitu. ada kak keterangan fil jamak so sohir warwia ani Nabi saw apa ano satu kaji Nabi saw manutai so bohongi aha beku seneng so wong. alian ing Saidina al hei Uh, e -e, Bikol bien. dalam hati ini wong Wong sing seneng Saidina Ali lubuk hatinya kok cinta dengan Sayyidina Seneng tak lo ni ku Pala humongkai kuotatap gadil wong Sawabu Ha'esolusi -e hadil umat Utawi ganjaran seperti gane um Umat Sa'andunya ono piro jumlai Modal seneng Sayyidina al Lo ngono Mulanya saman ku lo seneng Sayyidina ali Lo kok waris Malah mati nih Sayyidina Mulanih khawarits niku telu sing dipateni, sing di TO telu, Sayyidina Ali, sinten malih Muawiyah, Muawiyah, Umar bin sinten iku, panglima jendrale Muawiyah. Telu sudah TO iku. Pewaris tiga orang membagi, harus mati semua tiga ini. Dulalah sing Jitur Lambah, sing Jimriang. Sayyidina Muawiyah ora teko ya memang jatah e kudu mati dipateni O. Oh. Sayyidina Ali lho oh, ditusuk dengan apa iku jinane, yang mengandung racun niku ganase seperti itu kaum kawar. ya Allah wong seneng Sayyidina Ali wae oleh ganjaran seperti ganyane heeh eh, orang umate Kanjeng Ros wa mantese ngahabehku seneng yang Al Bikal kelawan bik ati wong, wali sani lani wong, Fala humong keiko tetap ke wong, sawabu suluse hadil umat, Utai ganjaran 2 pertiga iki umat, Waman ahabatai sawongi ke ahabat seneng wong, Alianin ali, bikal kelawan bik ati ni wong, Wali sani wong, wabadani badani wong, Fala humong keiko tetap wong, Tawabu di maung, Sawabu jami hadil umat ya, Otai ganjarane sekabehane iki umat wa mantese wonge ora Qul wallahu ahad. Ha, marotan kelawan saambalan falahu monggo iku tetep wong tawabu Quran utawi ganjaran sepertigane kur wa mantese wonge ora Qul wallahu ahad marata ini kelawan dua kali. Falahu monggo iku tetep wong ha tawabu utawi ganjaran 2/3 ne wa mantese kelawan 3 kali fala wong sawabu jamiil qur'an uta ganjarane sekabehane qur'an Allahumma cinta sayidina ali sepenuh nyalasan gitu nggih badane padha kaya semua umat Allahumma mulane kon seneng sahabat niku mulainya sampe wong jawo gawe pacul papat jo bubakar rumah Rusman Al uh, Quran hadis eh jemakki uh, ngonge uh, Quran terus napa Injil Taurat Jab wo serba papat uh, sedulur papat mo Pancar pancer sing loro sebelah tangan malaikat sing sebelah kiri setan kor Korin Mulane nak pesugihan ngiri, manggone ning teroko, pesugihan nganan, palaik, maca waki nak ning ngiri ning gunung Sandil ning segoro Kidul ning Dewi Lan. Lho, niku jinane setan kor. Mulane limo pancer hanyalah Allah. Nak wis makom hakikat limo pan, Lho ngene cara paham-paham sampean jadi Mulane aja disalahno segoro sedilur papat limo pan... pancer yo ngono. Wis paham? Aa waruyaan khubatil ar. Nggih an khubatil aroni nggih. Heeh saking khubatil aroni. Anak aliyah satemene Ali bin Abi Thalib karomah Allah wajh waradhi anhu qoma. Iku jumeneng sapa Sayyidina Ali alal mimbare ngatasi mimbar faqala monggo Ali. Ya eling-eling manungsa. Ini sato men ingsun qori wong sing maca. Alaika mingate sira kabeh jami al-Qur'an ing sekabehane Qur'an 30 ayat di saat ing dalem iki iki jam, fata'ajaba mongko padha gumun, anasu sapa menung sapa menungso. Eh, menungso. Aku arep maca Qur'an sak glondong detik ini. Wah, gumun kabeh. Tenan po ora kuwi? Lho, ngono nggih. Ah, nasu menungso pada gum pada gawo, cuma amangka keri-keri maca sapa sirani kul wallahu ahad ing kul kelawan tiga kal kanja kok terangan fitasil hanafi dalam kitab tafsir hana bisa nanti kelawan sanat ALMUTASIL kang mutasil ila Il abi sa'id al khudri tumangka maring abi sa'id al khud eh, anhu ana rajulan sak temene wong lanang sami sa aiku kurungu sapa rajul ana wong lanang krungu krungu kuru rajulan ing wong lan Yak karo ikang maca sapa rajul a yuritu hale mandir tombolan baleni sapa ahad ya ing kul wallahu a Walam asyaha mongko ing eh, dalem nalikane manjing esuk sapa rajul atamangka sowan sapa rajul Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi fadzakaro mongko nerangake sapa dalika yang mengkono-mengkono kejadian kejadian nopo wong lanang maca sewengi kulhu berkali-kali lahu maring rojul di mau ha, Rasulullah saw wakana ono sopo rojul sopo wong lanang ha, a, iku kola. ha, iku yatakola abang ge ge yatakola ya ge ai di mau ya iduha kolilatan ya takola iku ngitung sitik sopo wong sopo rojul rojul mem mengitung membilang dianggap sit Sinti ya inggu Allah ahad ai ya itu toki ada ya auto, ai ya auto ngitung kono saboro chul, kolilatan dianggap sid, te fakola mongko ma sa fakola la huru fakola mongko nih di debu saboro sulu loh wala di tumindat napsi utai awa ingsun sod, via ing dalem kekuasaan ni ala di, inneh saat temen iku kulu, sekali ge. iku lah tak dilu Yekti ha eh, bandingi utawa madani sapa apa kulhu sekali mau ha eh, suluh Al-Qur'an iki sapertigane kur ngono-ngono eh, wong lanang lah macane kurang akeh ki mesti petil tok heh aja nyepelikno kulhu sekali kuwi padha kaya 10 ayat eh. mulane critane panjenengan Al-Manggur lah Kudus kuwi lunga haji sangger maca Quran Telung jam cukup Telung jam 30 ayat lho iso lho karo mah. Napa? Karom. Karomah. Lho niku nggih. Karomah iki aja dibahas nganggo akal. Lho ngoten. Heeh, wa akhraja sapa musil Amwat bin Jawal Anas radhiyallahu ma an Nabi sallallahu alaihi wa sobo sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man reso nge qira iku maca sapa wong qul wallahu a Asro marotin kelawan sebelas kali, bana mongko bangun ke sobo Allah, lagu maring wong, baitan eng omah, filjana di ing dalam suar, sambayan sabun bar salat ping 11. Waduh lagi Sewelas 11 ping 5. Wah gedung 5 ing dalem suar. Oh, padahal wingi diterangake ten gene sarahi oh. panggonan pecute, <guluh> panggonan cemethining suar itu luweh indah, luweh hebat daripada dunia sae. Ya, ngono. ya hah eh, diwaca. Akhrajah. Asro marotin Sepuluh ini ini Pulau ahat Asro marotin Sepuluh ambal Orang sebelah Sepuluh asar Sepuluh ambalan ini Pulau Allah ahat Asro marotin ini sepuluh nah, ambal uh, ngono ini sepuluh buatan sebelas g sekelaras ini sepuluh nih koyok sholat anisil kop nih gue sepuluh puluh wallahu ahad asaro asarotan ono sing mojo kemargo margo kurang cermat diwaca kul wallahu a qul huwallahu ahad asar lho <laughs> ngono nggih dadi mulane nek anane silqabri kulune ping aja ping sepol inggih nderek tuntunane nggih ten kitab karangane Syekh Nawawi napa namene bang wali gitu nihayatu, nihayatuz nihayatuz zen niku jelas paham nggih dine on sing arané kok dhaif ora apa-apa ndake dilakoni mulane ya Imam Ghazali rahimallahu sami' dijuluki hujatul Islam mergo apal hadis sahih sampai ndak dhaif lho ngono mulane arene hujatul is mulane hujatul islame Jawa ya kuwi Syekh Nawawi mban mergo karangan kita meskipun dhaif sahih kabeh eh cara mazhab ya kuwi Imam Ahmad bin Ambal, apal hadis sejuta had Waduh hadis kok sejuta <tuh> Sampai rawin ini sanatih juga nah. Ya Allah Ngono iku nge Ah, niku ya Allah. Bon ngono niku. Lho, ngono apal hadis seluruh kok ya ngenyek karo sing apal hadis sejuta <tuh> ya Allah, na bilah temenan nggih. Hadis apal loro nggih. Heeh. Padahal napae ku jenane wong NU maca tahlilan niku hajae nderek imam hambal man ma'rufil maqbur wa qara aqul wallahu a wal muawwidhaten wal fatiha wa jazal sawabaha li ahli al maqab lho ngono iku hajae ana wong lewat ning kuburan maca pulhu falaknas dadeke ganjarane maring ahli kubur lho seperti itu niku nge? Ha nah, eh, kok ijarah percaya sing mbok percaya iki sapa wong adis loro apale mung loro kare sing sejuta kok luwih dipentingake sing lur naudzubah nah ngoten mula sampean kalih sraw sapa-sapa nggih ah salahno ya ora apa-apa wah rojatobroni wadharami wadharimi an abiror radhiyallahu anhu wallahu alambisawab Allah'ın izniyle, Allah'ın